Assalamualaikum anak-anak. Waalaikumsalam. Piye kabare Rek Api ta? Alhamdulillah, saya Bu pripun jenengan? Alhamdulillah Rek Api-api wae. Oh ya Rek, hari ini kita kedatangan murid baru. Silakan Le, diperkenalkan. Oh ya Rek, Ibu nyaluk tolong ya, jono iki nduwe keterbatasan fisik, ra iso ngrungokno. Ibu harap kalian bisa mengerti. Jono bisa duduk neng jajari selamat. Apa lo ngelak jajariku sebu? Ya orang apa tau ya, awamu ya lo ngedewe, kok tak tambahi bijimu? Ya nengah tambahi pinten bu. Ya tak tambahi biji siji lah. Ya wes sudah ngono. Woi, bu, ngedewe bro. Mantap bro, bis game lu gak? Selamat bu, sana bro. Oh ya selamat tolong ya, engkau ini ono guru ya, tak aku nerang apa pelajaran ini, tolong catet no ya, supaya jono ciro apa sing dimaksud pelajaran. Hebat bu. Wis kejelas kafe to ya, wis nanti garap tugas e, wis tak kirimi neng guni ke kelas, neng wis mari ditunggu neng guni kantor do ni meja ni khususi. Assalamualaikum. Hari ku mang sopo ya? Ku ayu ya? Kelas piro? Lodo. Apa aku mikir hari ku? Tapi hari emang kok menengai? Aku lo pengen kenalan bar iki meneng. Oh, iki jenenge Jum. Iki jenenge romantis tapi gak bodoh. Anjay.